Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du, fala haula wala quwata illa billah. Janabal mufakhamin, para alim, ulama, sesepuh, finisepuh, melikinipun para alim, ulama, tokoh, masyarakat, dawan, ugi takmir Masjid Jamek Al-Mubarok, Bapak Ibu hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin, wonten ing enjang ingkang kita yakini kathah berkahipun krana lek mboten lepat niki wau malam 17. Mugi-mugi ngempal kita, hadir kita wonten ing masjid menika minangka syahadah lan seksi kita menika dipun akoni umat ipun Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku ngantos napa nggih isyhadu dawuh dateng para sahabat. Sahabat seksenono nandiae ana wong sobone nang masjid, mbuh Masjid Madinah, tapi lek dawuh pas teng Madinah. Mbuh nang Masjid Madinah, mbuh nang Mekah, mbuh nang Masjid Al-Mubarak. Pokok iku wong iku sobone masjid. Isyhadu bi annahu min ahlil iman, min ahlillah. Iki ahli iman. Lek terus ngono panggah sapa masjid. Mugi-mugi kita panggah mboten waleh sapa masjid. Sebagai bentuk sikil kita njangkah teng masjid, bokong kita lenggah teng masjid, niku saksi lek wong iki niki bener-bener wong sing ahli swarga. Sebab janjine Allah sing berhak mlebu swarga niku namung tiang sing beriman. Tiang sing beriman. Lek mboten beriman mboten bakal mlebu swarga. Sak pilo cilike walau mithqala dzarratin min iman mesti bakal mlebu swarga. Lek sobone nang masjid ora cilik maneh, mbedhedhek mentol teng dodone iki penuh dengan keimanan. Apa meneh tengene wulan Ramadan. Mugi-mugi kanti berkahipun Ramadan kita dipertemukan dening Allah wonten masjid menika sebagai bukti kita benjing terus-terus kepulungan husnal khotimah sedayanipun, sehingga ahli swarga sedayanipun, ahli jamaah Masjid Al-Mubarak mlebu swarga, nguwat neng Shiratal Mustaqim, numpak Masjid Al-Mubarak. Kulo niku nate maca hadis, kulo golek ini dilalah dereng kepanggih teng kitab napa, tapi yakin teng dina kiamat niku kancane padha nguwat neng Shiratal Mustaqim. Wong iki menenge, ayo nang luwat, ayo nang nguwat, ayo nang Buddha. Kulo ngenteni masjid. Masjid apa? Masjid sing bendina kulo nggeni. Kulo ngenteni ajeng numpak masjid, masjid moro-moro teko teng ngarepe numpak masjid ala sirat ilal jannah. Subhanallah. Mugi-mugi kita berhak numpak masjid niki benjang teng dhuwure Shiratal Mustaqim. Sekalipun kanca-kanca nguwet niku ya diyut nang sirat, ala kita nyantai wong biasane lungguh nang marmer nang keramik ngriki panggah lungguh sampai kancane pateng jlegur. Kita aman teng dhuwur masjid ilal jannah. Amin ya rabbal alamin. Bapak, Ibu, hadirin, hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Beberapa hari kepengker kawula dipun bel, Pak, tamtu ngaos teng Masjid Al-Mubarak.
Kula pun marem, kula ini buatan biasa lho Pak Bu ngaji ngeten niki. Kula biasanya ngaji ngiteng dampar nggih maca kitab. Ngaji kados mubaleng-mubaleng kula jan buatan biasa lan buatan demen. Tapi wong nggih pripun kalian Allah Ta'ala nyatane ditekakne ngriki kula kangge maca kitab. Ngoten nggih. Ila hadrati Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ikhwani gimna amya mursalin auliya wa syada wa salihin tapi ijmil malaikatil qarabin asatidina wa masyayikhina abaina ummahatina ajdadina jaddana asatidina masyayikhina waqifin fi hadzal masjid al mubarak minal mutaqaddimin salifin yu'aitu alain barakatihim wa karamatihim asrarim khususan musannifi mu'alifi hadzal kitab asat masyayikhim yu'aitu alain barakatihim wa karamatihim asrarihim الفاتحه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم kawula saderengipun maos tanglet lek teng kula niki wau liwat mriki kula tolah-toleh kuburane pundi mriki kula niki caket teng mriki biasa nggih ziarah kubur niku wonten nggih. Berarti nggih mboten beda kalih teng Lodaya. Sebab wonten daerah tertentu ziarah kubur niku ora oleh. Teng ngriki angsal nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Ziarah kubur niku napa? Wonten kathah sanget silih pendapate masalah ziarah kubur. Wonten ingkang taksih gocekan lawas awal-awal Islam ziarah kubur niku mamnu. Tapi akhir-akhir ziarah kubur bener-bener masyru', bener-bener diperintah Rasulullah. Kuwatah hadis-hadis di antaranya kula mbeta kitab Ihya Ulumuddin, kitabipun Al-Imamul Ghazali. Menika saking berbagai riwayat hadis di antaranya Ibnu Mulaikah. Ibnu Mulaikah menika dulure Sayyidah Aisyah Ummul Mukminin. Nalika teng perjalanan niku kepanggih kalih Ibu Aisyah. Ya Aisyah, ya zaujata Rasulillah, min aina anti? Ibu Aisyah Ummul Mukminin, panjenengan saking pundi? Cara keng ngriki panjenengan kolori keng pundi nika? Min ziyaratil qabri. Kuburane kakakku, aku duwe kakak Abdurrahman wis seda aku ziarah. Lho, Rasulullah pranggih ngelarang panjenengan ziarah, pranggih ngelarang sedaya awake dhewe ziarah kubur. Jawabipun Ibu Aisyah, iya, pancen Rasulullah ngelarang ziarah kubur iku mbiyen, iku mbiyen. Tapi saiki awake dhewe senang Madinah iki wis Rasulullah wis merintah ziarah kubur, bahkan Rasulullah ya ziarah kubur biasa. Rasulullah ziarah kubur ana ngarsane pamane, ana ngarsane garwane, ana ngarsane ibune, iku biasa. Dawuhipun Rasulullah, kuntu nahaitukum an ziaratil kubur. Kuntu ana sapa ingsun iku nahaitukum wis ngelarang sapa ingsun an ziaratil kuburi saking ziaratil kubur. Aku pancen ngelarang. Awal-awal Islam kondisi keyakinan lan imanipun tiang Islam taksih mambu-mambu kafir jahiliyah. Krono pancen kafir jahiliyah menggane ziarah kubur. Niku dilarang dening Allah. Tapi saiki nang Madinah kene iki fazuruha, saiki sampean ziarah rapopo, fa innaha tudzakirukumul akhirah. Krana sak temene ziarah kubur iku bener-bener iso ngelingno, iso nggugah sampean kabeh eling akhirat, eling pati. Ghairu alla taqulu hujron, mung wae sampean iku lek ziarah kubur aja nang kuburan aja ngomong-ngomong sing ora apik, ora apik. Sing ora becik ra usah diomongne. Niku rodok biasane sing gampang kathah ngomonge, kathah critane niki nuwun sewu nggih Bu. Biasane ibu-ibu. Nuwun sewu. Biasane ibu-ibu. Niku sing rodok kathah
dawe teng pundi teng masjid sampai teng kuburan ini lho ngobrol. Teng kuburan ini lho kadang-kadang ngerasane. Lha iki sapa? Wah, lha iki mbok de paijah kae poh kae lek dagang. Wah. Loh cetok. Nah. Iya tapi bojone meneh, tapi mantune ora meneh pisan. Sing dirasani mek roh patokan sitok lho iki kuburane sapa? Lah, kelingan kabeh meneh. Hooh lha sandinge. Apa hooh? Saling saut menyarut. Ghoiro annakum ghoiro alla taqulu hujron mung wae. Sampean-sampean iku lek ziarah kubur aja ngomong sing elek-elek, aja rasan-rasan, aja ngrasani wong-wong sing nang kuburan. Sampai ulama-ulama mutaqaddimin khilafiyah wong wedok ziarah kubur oleh ra. Wong wedok ziarah kubur oleh ora? Wonten sing ndawono ora oleh. Wong wedok iku antara maslahah mbek mafsadah akeh mafsadahe. Menurut sebagian kecil ulama-ulama sing ngelarang wong wedok ziarah kubur. Tapi mayoritas madzhabil arba'ah niku mboten napa-napa ziarah kubur. Sampai Imam Ahmad Ibni Hambal niku mawon sing terkenal rada anti ziarah kubur niku nggih ndak apa-apa. Wong wedok ziarah kubur ku ndak apa-apa, pokok saged njaga napa, Bu? Napa? Njogo lesan, njogo aurat, njogo pokoke njogo muncule berbagai kemungkinan fitnah. Kemungkinan fitnah sing gampang muncul ketika ziarah campur baur. Lah, kancane ziarah kubur, kancane maca Quran, kancane tahlilan teng mburi ngobrol. Tapi lek teng riku kula jan yakin mboten enten. Teng masjid, mboten. teng kuburan riki maksud kula. Lek teng kuburan para aulia, para solihin, kadang-kadang nggih wonten mawon. Tapi lek tiang sepuh sapa biasane rodok ingkang rodok gampang kelingan mati napa tiang sepuh nggih. Bah aku melaku wis rodok abot dengkul lho tak nggih melaku kluti-kluti. Niku rodok gampang kelingan kuburan sehingga ulama-ulama Syafi'iyah khususe wong wedok iku ya butuh tudzakirul maut, tudzakirul qabri, tudzakirul akhirah. Justru butuhe luweh akeh. Lek wong wedok ra oleh ziarah kubur, mosok sing oleh sesegera mungkin kelingan pati, kelingan kuburan, kelingan akhirah kuwi mek wong lanang tok. Wong wedok ra oleh, wong wedok kebagian apa? Yo ra apa-apa lah, justru wong wedok iki dikeki kelonggaran sing amba keling eling-eling penduduk neraka iki sing kathah kanthi yang putri to nggih. Mboten berarti panjenengan bakal nyemplung neraka. Sing nyemplung neraka iki wong wedok-wedok sing ra tau soba masjid nika lho. Nggih lho. Sing sobane mek gur ala pokoke ra nang masjid. Sing soba masjid yakin niki ahli swarga. Kula den yakin banget kali dawuh Rasulullah. Napa malih subuh-subuh ngeten iki. Tapi subuh-subuh lek ora teng masjid teng dalem mosok ajeng masak. Kan ra usum. Lah, ngene iki jan berkahipun Ramadan kula jan subhanallah alhamdulillah. Lau tak lamu ummati ma fi Ramadan la tamannau antakuna sanah kulluha Ramadan. Umpama umatku iki kabeh ngerti ma fi Ramadan. Kabeh rasa-rasane nyenyuwun, kabeh berharap, kabeh njaluk, kabeh ana ngarsane Allah. Taun iki kabeh wulan-wulan mangsa setahun iki kabeh Ramadan e ora usah ndadak sawal, rasa ndadak selo, rasa ndadak mulut, kabeh dadi Ramadan. Teng napa? Li anna fihi du'aun mustajab. Li anna da'awat fihi mustajabah. Wal a'mal fihi mudha'afah ila akhirih. Krana donga-donga teng wulan Ramadan di sepanjang Ramadan iki cedhek kinabulane. Ngamal-ngamal sak srit, rong srit, sewu srit gampang kinabulane. Wis pokoke pintu-pintu swarga dipun buka, pintu-pintu neraka dipun gembok. Artine kesempatan-kesempatan indah
peluang-peluang ilal jannah niku langkung ageng, langkung ombo daripada teng mlebu tenggene neraka. Teng napa? Sebab sing nyata-nyata lulus gelem poso tenggene wulan Ramadan mesti wong ingkang beriman. Sebab sing ditimbali supaya poso namung tiang-tiang ingkang iman. Sing paling ketok imane kan ibu-ibu to, cara ra duwe iman sore-sore, bapak-bapak teng ngriki lek sonten apa nggih masak teng dapur. Mboten nggih. Kaya padha lek nglintuh arep wong lodaya. Sing sregep teng dapur nyiap akan sedaya persiapan buka kan ibu-ibu nggih, Bu. Panjenengan ngalah ya, Bu nggih. Padahal niku kan kewajibane bapak-bapak to, Bu. Nyan jane ngertos to ngoten e. Cara ibu-ibu males luwe-luwe ndak masak nglethak ae. Iya bagiane bapake tole to masak. Cara ibu-ibu kenceng ngoten sakjane ya enggak salah. Tapi kira-kira disiram to karo bapak-bapak. Iki usume wong wedok masak sampean sakit ya. Oh mboten. Lah nyapa? Lah ngene kewajibane sampean lah. Sakjane cara ngoten nggih mboten masalah, tapi bener-bener ibu to zaujah ta mar'ah sholihah menika mar'ah sholihah zaujah sholihah ingkang saged ngatrol i'anah lil ibah lil ibadah nulungi sedaya perjalanan ibadah wong sak keluarga mempersiapkan membantu kebutuhan dahar wong keluarga niku lho mar'ah sholihah buktine tulus ibu-ibu ndawuhan nggih. Ibu-ibu ndawuhan tulus setiap sonten mboten wonten keterpaksaan, mboten wonten ingkang grundel tulus masak nyiapaken daharane garwa putra putu mantu sing teng jerone keluarga-keluarga panjenengan supaya saged stabil kesehatane, stabil ngibadahe sing nyagai urip pendeke, nyagai mangan butuh dahar bendino kan ibu-ibu. Lha lek ibu-ibu ra kuat imane mesti kan icip-icip to. Gelek icip-icip kan yo rasa dadak dilepeh. Loh, kok enak iki? Nah, lek ngicipi ra karo lepek. Kesowen wong bapake nyambut gawe ra roh gek mantune lho ya lunga. Alah, lelek randi iman. Makane kanthi bukti bendino poso bener-bener iman gek kersa hadir, kersa rawuh niki sebagai bukti lek iman berhak nggih. Berhak mlebu swarga bareng. Amin ya robbal alamin. Wonten setunggaling wekdal niku Imam Ahmad Ibni Hambal niku kepanggih seseorang rajul ingkang dharir, seseorang sahabat rajul ingkang kuru wuta teng kuburan maca Quran. Iki wong lanang sitok dhewe mple nang kuburan wonge kuru picek pisan. Tapi apal Quran, maca Quran teng kuburane banter. Sahabat tabi'in bahkan Ahmad Ibni Hambal niku murite Imam Syafi'i, cerdase paling cerdas. Niku ndawuhne hadza bid'ah. Iki wong iki bid'ah e. Rasulullah ra nglakoni maca Quran nang kuburan iki bid'ah e. Dibid'ah diduding-duding karo Imam Ahmad Ibni Hambal. Lah dilalah dawuhipun Imam Ali Ibni Musa Al-Haddad pas melampah sareng kalian Imam Ahmad Ibni Hambal. Imam Ahmad Ibni Hambal niku kepanggih tiang jarer sing wuto kuru maca Quran banter. Dilalah pas tengriku sing diwaca surat Al-Baqarah meneng dinteni sampai teko Ali Imran terus ditinggal ngalih. Dawuhipun Ahmad Ibni Hambal bid'ahi. Lajeng Muhammad Ibni Qudamah usul datang Ahmad Ibni Hambal. Hei Ahmad Ibni Hambal, menurut panjenengan Syekh Abdullah niku koyok nopo corong riki
cara ngriki tokoh sing sesepuh sing sampun sedo sing terkenal mriki nggih. Mbah Yasin ngoten nggih. Cara panjenengan Mbah Yasin iki wong piye Mbah Yasin Yusuf? Lho, lah Mbah Yasin Yusuf ya wong apik no aku nyekseni tenan. Iku wong agung, wong mulya, wong luhur, iku wong apik tenan. Ngerti yo Ahmad Ibni Kambal. Mbah Yasin iku nalika arep sedo iku wasiat marang keluargane, wasiat marang santrine. Sak wayah-wayah aku sedo, aku sakwise dimakamne wacakno Quran. Wacakno surat Al-Baqarah, wacakno surat Ali Imran, terus wacakno iki. Mosok sampean ndak percaya ambek Mbah Yasin? Mbah Yasin lu perintah keluargane, perintah murid-muride supaya sakwise dipundhut dikersakno Allah disarekno diwacakno Al-Qur'an. Sebab apa? Sebab aku didhawuhi bapakku. Bapakku didhawuhi gurune disebut sampai sahabat Abdurrahman Ibni Umar ya perintah ngono iku. Mosok sampean ndak percaya karo sahabat Abdullah Ibni Umar, seseorang sahabat sing terkenal akeh hadise. Mosok wasiat kon macakno Quran? Iya, yakin terus diwaca sanad-sanad hadise, sanad-sanad rawine. Wah, lek ngono nganu, yo balik baleni wong sing tak bid'ah-bid'ahne. Yo baleni terus ditemoni. Pak, terusno lek maca Quran. Pak, terusno lek maca Quran. Niku artine nopo? Artine ziarah kubur menika pancen leres rumiyin dipun larang dening Kanjeng Rasulullah, tapi keri-keri sakwise Kanjeng Rasulullah menika hijrah dateng Madinah, keyakinan umat ipun Kanjeng Rasulullah teng Madinah sampun tata menika leres-leres. Ziarah wonten makbaroh menika dipun perintah akan dening Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk seorang mar'ah, seorang ibu, Ibu Aisyah garwanipun Rasulullah nggih ziarah dateng kakakipun almarhum Abdurrahman. Bahkan putri kinasihipun Kanjeng Rasulullah, putri sing paling kinasih sampai menangi sedone Rasulullah niku sinten Bu? Sayyidah Fatimah Az-Zahra Al-Batul, putra-putrine Rasulullah sedaya sedo. Sing menangi sedone Rasulullah namung setunggal inggih menika Sayyidah Aisyah Az-Zahra Al-Batul, garwanipun sahabat Ali. Niku nggih biasa ziarah teng paman ipun inggih menika paman Hamzah. Paman ipun Rasulullah ingkang selalu lan selalu nderek berjuang kalih Rasulullah, terkenal sangat paman Hamzah. Ingkang sedo wonten ing peperangan Uhud, ketika perang Badar, paman Hamzah niku ngedel-edel Abu Lahab, ngedel-edel mateni Abu Lahab, tapi ternyata dereng mati. Sing mateni Ibni Mas'ud ternyata. Lah sampai tekong gini perang Uhud niku ternyata paman Hamzah niku diincer kali budake Abu Lahab, tiang putri owireng awas sing mateni juraganku iki tak goceki nggih saestu dipateni dedel-dedel paman Hamzah niku sedo, bahkan dimakamne teng Gunung Uhud. Ibu Fatimah, Sayyidah Fatimah Az-Zahra Al-Batul niku biasa sangat ziarah teng makamipun paman Hamzah. Dipun riwayataken saking Ja'far ibni Muhammad, saking bapakipun Ja'far, anna Fatimata binta Rasulillah kanat tazuru qabra ammiha Hamzah. Bener-bener bapakku dawuh, Ibu Fatimah Az-Zahra iku biasa lho ziarah ana ing pesarehan pamane yaiku paman Hamzah fil ayyam, ana ing berbagai dina. Renor-renone dina. Tapi lek kawata hadis ndawakaken sing paling sae ziarah kubur menika wonten ing dinten Jumat sing sae.
Teng napa nggih Jumat niku dinten sing terkenal sangat Sayyidul Ayyam. Sing sapa wonge rajin ziarah ana ing kuburan wong tua lorone, sekalipun wong iku asline tercatat wong sing akul waliden. Dawuhipun Rasulullah, innar rajul layamutu walidayhi wa huwa akun liwalidai akun lahuma. Temenan ana wong lanang sing rajin ziarah kubur ana ing bapak lan ibuke, padahal anak iki nalika bapak ibuke jek sugeng jan kabeh roh iku anak sing ukukul waliden karo bapak ing getaan karo ibu gampang nyeneni, tapi senes bapak lan ibu ngriki putra putri panjenengan kan mboten wonten sing maneni panjenengan nggih. Alhamdulillah. Panjenengan biasane ngoten niku merga panjenengan nggih mboten nate wani-wani, mboten nate ngetak, mboten nate ngapusi bapak ibu niku biasane diturun. Sebab Rasulullah pun kadung dawuh birru abaakum tabirrukum tabirrukum abnaukum. Sampean sing sregep birrul waliden, bapak lan ibu sampean niku sampean ladeni sampean rah sampean goleki ridone. Ojo sampai sampean duroko apa maneh sampean ngelarani atine bapak ibu sampean. Lek iso sampean ngerah ridone bapak ibu sampean, muncul anak putumu yo bakal selalu golek ridone sampean, selalu ngelegakno sampean koyok piantun ndabuan. Mboten menutup kemungkinan wali aneh hadis niki lek ana seorang anak getaan mbek ibuke, tawek diladeni digolekne panganan renono sesuai mbek penjaluke mbasan disukone tetek-tetek tok. Diladeni angel men. Pengladeni ibuke kuasar, ngladeni bapake kuasar, tapi senes mriki. Alah tiyang tabeh ngriku nggih senes tiyang lodaya. Kulo boten demen mireng berita anak sing jahat kalih wong tuane. Sebab niku bakal tumus anak utawa putune wong niki nggih bakal ngoten dateng piyambake. Lelek kepingin anak bekti kambek putu bekti ambek awake dhewe, kita kedah wani ngelekasi kita bekti kalih bapak lan ibu. Rasulullah dawuh, ana seorang rajul niku nalika uripe jan sering mangkelne bapak ibuke, tapi mbuh begitu bapak ibuke anak lan wong iki dibuka atine dening Allah, kepengin balas budi marang bapak ibuke ra duwe dalan. Akhire pendak Jumat rajin sregep ziarah ana ing kuburan bapak ibuke. Fayatullaha ta'ala mim ba'dihima. Fayatullaha ta'ala lahuma mim ba'dihima. Fayaktubuhullah minal barin. Wong iki rajin macakno tahlil, macakno sholawat, macakno Quran, ndonga dumateng Allah kangge bapak ibuke sing wis terlanjur biyen diseneni, biyen diketaki. Tapi rajin wong iki. Terus Allah Ta'ala ngutus marang malaikate fayaktubuhullahu ta'ala minal barin, ngutus supaya wong sing asale ukukul waliden akul waliden malah disetipo diganti hadza min baril waliden, iki termasuk anak sing bener-bener birrul waliden. Rasulullah lho sing dawuh, mergo apa? Rajin ziarah kubur sing biyen dilarang keri-keri malah dipun perintah, bahkan sebagai bentuk-bentuk tobate anak marang wong tua loro sing wis terlanjur sedo, durung ditutup pintu taubat. Sebab tertutupe pintu taubat niku pokok srengenge sing biasane muncul kawetan, bu durung muncul kokulon, pintu taubat sik dibuka. Wa malam yuhargir, lan selagine nyawa durung di sing njabut nyawa sinten
Dan ya mau dipati. Ya mau dipati nggih. Malaikat Israel. Selama Israel durung nyepot mak jebling cek teko kene, lelek cek teko dengkol lah cek. Yalah, kan wonten to tiang dengkol medun wis mati. Tapi dengkol munggah lho cek urip. Cek uti-uti anune, cek uti-uti. Ya Allah. Kadang tiang niku pun sentruk ngisor ora urip, ngisor wis mati, nduwur lho cek urip. Kula ini jeneng duwe adik nggih wonten niku. Bahkan wonten sebagian anggota awak niki pun mati sing sisih jek urip, ngisor jek urip. Dhuwur pokoke dengkul munggah jek urip. Ngoten iki sik duwe putra lho. Subhanallah. Sampai dulur-dulure nggih termasuk dulur kula tandan lho. Iki wong iki sing lanang wis sentruk. Gek wis suwi nang teng rike operasine teng Mardiwaluya. Krana tiba teng Jeding napa niku sirae niku napa pembuluh darah niku macet dioperasi di bathok kepala niku sing ngarep niku digraji terus diuteke atine teng jero dipendhet direwesi kula ngendangi lho sirae ditempleki kertas kali dokter awas tidak ada tulangnya jangan didulek apa jangan ditombol kula lah. Pokok enten tulisan spidol go wedi. Awas. Kula iku kaget jan lho. Awas tidak ada tulangnya. Jangan didulek. Kula iku kaget lho. Mas, ya Allah. Ngono kuwi. Wah, kula ya Allah, iki kakangku, kakang misanan. Baru ngoteni begitu wangsul kok yo duwe anak neh ngono lho. Lho anake lho ngaji tenggen kula. Ya Allah, niku lho, awak pun beberapa anggota pun mati, niku jek urip. Bahkan bar operasi niku kemauan datang istri niku dawuh dokter, semakin kuat. Sebab cara refleksi kekuatan saraf niku menyatu teng riku, teng sing urip niku. Sehingga ketemu garwane ra betah. Akhirnya nggih duwe putra malih to. Alhamdulillahirabbil alamin. Putrane sing dhisik niku kalih nawa tiga sing keri dhewe sing hasil bar sakit malah lanang gek dereng taun niku pun sedo sing sedo punan sing kula critakne sirahe dijukuk niku pun sedo padahal nggih umure nggih sak adik kula nggih niku lah ternyata kematian niku tanpa saged kinaya ngopo nggih mugi-mugi kita leres-leres benjing lek dipundhut dening malaikat Israel atas perintah Allah kondisi husnul khotimah amin ya robbal alamin. Ingkang terpenting perlu dipun perhatosaken wal mustahabbu fi ziaratil kubur ayyakifa mustadbirul kiblah mustadbilan biwajhil mayit ingkang perlu dipun emuti lan dipun perhatosaken menawi imkan tiang ingkang ziarah kubur menika dipun perintahaken supaya mustadbirul kiblah ngungkuri kiblah wa mustaqbilan biwajhihil mayit lan ngedep akan wajah kita sing ziarah kubur dateng wajahe mayit berarti teng pundi teng kulone nggih lek mriki teng kulone lek saged men kadang-kadang ngoten niku rada angel to bahar nang kulone tembok areng anune isone nek wetane mboten napa-napa niki urutan afdholiyatu ziaratil kubur nika sing paling sae teng kulone mayit madhep teng arah mayit wa ayyu sallima lan sing terpenting uluk salam dumateng mayit ketika masuk wilayah kuburan assalamualaikum ya ahlat diyar assalamualaikum ya ahlal kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat mlebu digoleki walah iki bapakku walah iki garwaku sing garwane pun sedo walah iki guruku
dipun ului salam, assalamualaikum ya abi titik-titik, assalamualaikum ya umi, ya zaujati, ya zauji, ya ammi, ya syaikhi, saat terusih uluk salam, sampai ralu uluk salam. Wa Allah yam sahal kobro, lan boten pareng dadak ngulus, ngelus-ngelus kuburan. Kan wonten to tiang ziarah kubur, patoke dilus-lus. Pak De, aku moro lho Pak De. Piye kabare sampean Pak De ning kono terus. Yo alah Pak De aku jan. Nyebut-nyebut. Lek teng kuburan panjenengan aja sampai nyebut kecuali mahasinil mayit, kecuali keindahan, keapian, keapiane mayit. Aja sampai nyebut eleke mayit. Ngono sampean mati dhisik Pak De salah embian ngene-ngene lho wis mati disalah-salahne di jahat-jahatne aja sampai lek pareng-pareng mawon panjenengan nyebut-nyebut teng arepe mayit sekalipun wis mati tapi mahasin keindahan keapiane mayit keapiane meniku mboten napa-napa tur nggih mboten pareng dadak ngelus-ngelus kuburan ngelus-ngelus kuburan ora usah ngelus-ngelus kuburan utawa ngoglek-ngoglek napa patokan. Pak De aku moro lho, Mbah. Aku sowani lho. Liliro dilu to, Mbah. Ora usah. Nyapono iki. Wa Allah yamsahal qabro lan boten pareng dadak ngelus-ngelus patokan, kuburan, kijingan, lemah. Wala yamsahahu. Wala yamsahu lan ora kena demek-demek ngelus-ngelus wala yuqabbilahu lan ora pareng dadak ngambusi napa patokan sing seto garwane nang jero omah diambungi patokane iki wong nyapo niku mboten angsal fa inna dzalika min adatin nasara krana ngelus-ngelus kuburan ngoglek-ngoglek kuburan ngambusi kuburan niku adatipun kebiasaanipun demenane tiang Yahudi lan tiang Nasrani Rasulullah mboten ridho umate melok-melok kaya demenane wong Nasrani monggo ziarah kubur ziarah sae niku saged ngelingno kita dateng kesiapan sowan ono ngarsane Allah, kesiapan mati, kesiapan menuju akhirat. Lek panjenengan ziarah kubur kula malih kelingan man hajja walam yazurni qad fasaqo. Kanjeng Rasulullah niku dawuh nandi ono wong haji ra gelem ziarah nang aku iki wong fasik iki. Nandi ana wong budal wong nandangi haji tapi ra gelem ziarah nang nggon aku iki wong fasik. Peh kula ajrih dawuhipun Kanjeng Nabi ngoten niku kula senanu kula riyen lho. Kula niku sampe ilang lho ziarah teng kuburane Nabi lho. Teko duk teng Madinah niku sore-sore krana teng bandara King Abdul Aziz teng ngene niku pun sonten pun meh ngasar iki salat nanti Pak. Bos engko salat pisan nang Masjid Nabawi ngoten tiang-tiang ngoten. Dadi teko duk langsung sujud syukur terus salat zuhur, salat ngasar teng jero Masjid Nabawi. Sore bar ngoten pun wis maghrib. Meh maghrib bar ngoten maghrib dereng semeru hotele. Dadi lek teng Madinah hotele kan cedhek. Bar maghriban menunggu ngisak bar ngisaan teng hotel baru. Semerep hotel itu dereng semerep hotelku jenenge apa nomor piro dereng ngerti terus enjing bar subuh langsung ziarah teng Kanjeng Nabi ajrih senanu aku fasek senanu aku randuwe kesempatan ziarah neng Kanjeng Nabi man hajja walam yazurni fasako wong haji kok ra gelem ziarah nang nggon aku wong fasek iki wong atas sih. Kalau wajrih, enjing-enjing bar subuhan kalau langsung menuju teng raudhah. Raudhah itu apa? Raudhah itu makana baina baiti makana baina masjidi hadha wa baiti raudhatun min riyadil jannah. Panggonan sing terletak antara nggonku mendino ngaji iki karo omahku iki jenenge raudhah, iki taman-taman swarga. Nah ini lah sampai saat niki raudhah niki diperebutkan nggih rebutan wong-wong umroh wong-wong haji
mesti sing dituju teng riku. Nah, sakwise teng raudhah, lek teng raudhah niku lek jan sak niki jan terbatas sangat. Lekas lungguh titik ngono wis dureng ngarung karo polisi. Kurut kurut kurut. Wes. Lah kula dipun kandhani seseorang, sampean lek kepengin teng raudhah rotok suwi sampean aja lungguh meneng, sampean salah to. Donga karo sujud. Lah kula praktekne. Kanca-kanca kula wis digurak polisi, kula sik teng ngriku. Lah polisi ngriku lek karo wong salat jeneng rawani. Gek kula sujud sawi gek beberapa rakaat, orang rakaat wayahe donga, kula ra donga ngadeg malah salat malah. Kanca-kanca pun digoraki kula cek nyantai teng ngriku sendungos. Ah, kelingan Jawa, kelingan Lodoyo, kelingan Indonesia, donga-donga sepanjang. Akhirnya kula medal niku sandal kula ilang, tolah. Aku mau melebulene liwat pintu endi, sandal ku endi? Lula, lolo ke hotel ku jenenge apa, nomor piro cendera upro. Cemek ilang lek. Jan kok pitik ketulo kok. Jan masuk pertama jan blong ra ngerti apa. Tapi kula pun mau arem dhisik dhewe pun ziarah dateng Kanjeng Rasulullah. Bar niku pun bolak-balik ziarah pun Padang pun niku tambahan. Lah benjing panjenengan apa wonten sing dereng haji? Wonten nggih. Nah. Wong nggih, ngeten. Kula mutaken sakwanci-wanci utawa umroh wonten sing dereng umroh sakwanci-wanci panjenengan haji lan umroh panjenengan aja sampe ora ziarah teng makame Rasulullah. Biasane pintu menuju ziarah teng makame pun Rasul mesti ngliwati raudhah. Teng raudhah niku solusine ngoten niku, lek wong-wong teng raudhah dilut-dilut panjenengan aja gelem dilut, penak teng raudhah tentrem ndonga bareng-bareng. Wis napa sing dijaluk ndongakne garwane, putrane, jamaahe, pengurus masjide, masyarakate ketok kabeh teng niku. Lah niku lek ndonga kalih salat, lek rukuk suwi karo ndonga, sujud suwi kalih ndonga. Nek ditakon, "Pak, sujud suwi karo ndonga ya apa ora batal?" Biasane wong sujud mari setengah menit, umpama sujud iki 3 menit bahkan 5 menit apa ora batal? Ora batal. Apa enek sujud suwi batalne salat kitab apa? Renek. Sepiro suwine pokok ra turu nglempang. Nggih sujud suwi turu nglempang. Dan iku batal. Pokoknya sujud pangan kondisi stabil mboten apa-apa sak suwine panjenengan donga. Donga ora kudu bahasa Arab. Bahasa ndawan Gusti Allah nggih pirsa. Rasulullah nggih pirsa. Lah sakwuse teng raudhah donga panjang terus medal saking raudhah digurak polisi. Hunak hunak hunak. Lek perasaan kula lek kula teng riko yo salat yo madhep ngulon. Padahal mestine salat teng Madinah niku wong Mekah niku arahe kidul ngriko kidul napa niku? Kidul etan. Mestine salat madhep ngetan utawa madhep ngidul ngetan. Tapi salat kula pengen madhep ngulon jeneng ra uplong kok bingung e. Sehingga bar king raudhah dangu niku wong-wong wis resik niku kula wis goleki nanti ditutuhne polisi. Hunak hunak hunak. Woh iki makame Rasulullah. Panjenengan aja sampai supe bar king raudhah panjenengan ziarah teng Rasulullah. Duwi sik dhewe wonten makam Rasulullah. Terus assalamualaikum ya Rasulullah. Terus panjenengan donga sak srit bareng ngoten assalamualaikum ya Abi Bakrin, ya Aba Bakrin. Panjenengan donga bareng ngoten makam ketiga assalamualaikum ya Umar bin Al-Khattab. Terus panjenengan donga makame tiga niku panjenengan ziarahi sedaya aja sampai mboten. Sep Kanjeng Nabi lek dawuh nggih ngoten. Lek dawuh nggih ngoten, pokoke ken ziarah teng kene makamipun Rasulullah, terus makamipun sahabat Abu Bakar, sahabat Umar. Mekaten ingkang sahabat Abdullah ibni Umar lampahi ketika ziarah sahabat Abdullah ibni Umar dumugi makamipun Rasulullah, donga assalamualaikum, assalamu ala nabiyyi, assalamu alayka ya ayyuhan nabi. Terus donga srit. Terus geser sekedik, terus assalamu ala Abi Bakrin,
assalam, terus ndonga sekedhik, terus assalamu ala abi, bapake Ibnu Umar, nggih sahabat Umar. Tiga niku, ketiga-tiganya aja sampai mboten diziarahi, aja sampai mboten diuluki salam. Niku ternyata Kanjeng Nabi dawuh man zaro qabri faqad wajabat lahu syafaati. Sopo ae wis gelem ziarah nang aku, nuwun sewu, mboten kudu miroron, masya pisan mugi-mugi panjenengan benjing lek pun dugi mriku mboten kesupen. Sebab kadang-kadang wonten tiang niku haji tenggene Mekah wolong dino golek salat jamaah ping 40 teng Masjid Madinah niku mboten ziarah teng Kanjeng Nabi niku nggih enten. Panjenengan aja sampai ngoten. Terus pas numpak bis jurusan Makkah ajenge nglampahi haji takoni kancane, "Sampeyan ziarah teng Kanjeng Nabi ping pira, Bu?" "Lah nanti makame Kanjeng Nabi." "Lah, tibake urung ziarah. Sampeyan teng Raudhah ping pinten, Pak?" "Lho ora ngerti." "Lah, pas koncone padha budal Raudhah teng jeding, teng WC." Sebab tiang-tiang pusing moten ini uang pada wonten neng gelonjong meranya titik ini mengenten. Kancane jamaah dolanan HP, kancane jamaah teng jeding, kancane teng Raudhah rangerti Raudhah sampai wangsul, kancane sebulak balik teng Raudhah teng makame Rasulullah sampai belas moten ini nggih enten. Bahkan wonten sebagian riwayat dawakan tonggo Masjid Madinah, tiang Madinah asli niku demen jamaah teng Masjid Nabawi, tapi ratau gelem mampir, ratau gelem ziarah teng makame Kanjeng Nabi niku sedoi loh teng kuburan dihadep nih kiblat nih rakene nyapa lerama depar Kanjeng Nabi yuk. Kau wabeh podong gumun nyapa wong iki wong ahli jamaah nang masjid Kanjeng Nabi, tapi sedo kok ra kenek didepne kiblat iki nyapa? Ra kenek didepne kiblat sing semerep ternyata nggih keluargane dhewe, krana keluargane nggih menyaksikan tibake wong iki ra tau gelem ziarah tenggene Kanjeng Nabi ndrawasi. Nyapa ra madhep ra patek percaya ra demen mek Nabi. Sehingga Kanjeng Nabi nggih ndak trima wong iki ra kenek didepne kiblat. Akhirnya pripun? Akhirnya sedaya keluarga garwa putra putu nangis teng makame Kanjeng Rasulullah nyuwun syafaat, nyuwun pitulung diinger mek Rasulullah. Padahal pun mati teng kuburan. Subhanallah. Kanjeng Nabi niku ternyata pemberi syafaat fit dunia wal akhirah. Boten salah. Ketika kita sebagai hamba lan umat Rasulullah berharap selalu nyuwun syafaat ipun Rasulullah fit dunia wal akhirah wis teng kuburan Kanjeng Nabi saged nyafaati. Kula nate maca riwayat hadis bab haji. Seseorang jamaah budal haji teng perjalanan bapake niku mati, kancane budal teng masjid dereng teko masjid teng perjalanan, sedo teng perjalanan, putrane sing derekne bapake niku ora sempat teng masjid teng perjalanan, kancane balik teng lho kae kok jek ning kono sampean kok ora teng masjid to Kang. Ya Allah, bapakku sedo lho, sing nunggu sapa, sing ngramut sapa? Kancane budal teng masjid, bapake disirengno, dirawat, ditunggu arep didusi dhewe, dibuka wajahe, niku wajah khimar. Loh, innalillah wa inna ilaihi astaghfirullah, langsung astaghfirullah, anake niku nyuwun ngapura dhateng Allah. Niku pas kanca-kancane jamaah teng masjid, anake tangisan teng perjalanan, semerep bapake sedo niku wajahe kalian Allah Taala dirubah dadi wajah khimar. Panjang perso khimar bu, nopo khimar nih, nopo, rotok kaya jaran ya, rotok kaya keledai, kau waget, lan nangis pisan, di tengah-tengah anak sing nangis, semerep bapake wajahe diganti wajah khimar, koncone jamaah teng masjid kabeh teng perjalanan, niku anak nangis sampai semaput, sampai keturun. Begitu keturun anak niki
ngimpi ketemu Hatif. Hatif niku suara tanpa rupa. Dikandani, "Nak, nak, sampean, sampean ojo kaget. Bapak sampean iku wajahe mbek Allah Ta'ala dirubah dadi wajah kiamat. Sebab bapak sampean iku tukang napa niku ngelih patok ino, Pak. Patok itu dulure. Ngrebut warisan ya. Ngrebut warisan dulur-dulure. Bapakmu iku serakah, Nak. Bapakmu iku warisane dulur-dulure dililek wis udan kan wonten to, pas pas udan rajeke dileh, patoke dileh ben kene ombo, nek adikku tak elong, kakangku tak elong, semaleh ombo. Bapakmu iku tukang ngelih patok, tukang ngelih wis pokoke bapakmu dosane akeh. Begitu mirang ngoten nak geragap. Anak sing semaput teng pinggir dalan geragap nyawang Hatif niku terwujud. Wong putih dhuwur, wangi. Loh, panjenengan iku sinten? Panjenengan iku sinten? Ndak dijawab. Ndak dijawab. Terus dawuhne iki krana bapakmu iku masih dosane akeh, tapi sregep maca selawat. Aku diutus Allah. Aku diutus Allah moro rene nulungi bapakmu, saiki tak tulungi. Wajah sing asale kimari lho. Kalih tiang gedhi dhuwur putih wangi teng dalan niku diseret ngoten. Wajahe asli malih dadi bapake bahkan rewesik. Niku namine syafaat fid dunya. Langsung seret lho anake kewaget. Lho, bapak langsung alhamdulillah Pak, berkah solawat panjenengan. Ngerangkul ngambungi bapak, wong sing putih niku ternyata nggih Rasulullah ilang wana. Niku syafaat fit dunia berkait yang niku sregep moco solawat. Mati wajahe dirupakno wajah himar. Niku langsung diutus Allah Kanjeng Rasulullah rawuh teng riku nulungi niki syafaate Rasulullah muncul teng riku. Bar niku kanca-kancane dugi saking masjid ngampiri bocah niki diceritani panjang ngoten terus niki disarekne nerusne perjalanan haji. Di sepanjang perjalanan haji, sepanjang perjalanan haji kanca-kancane lek ndonga kan rena-rena dongane mlebu Masjidil Haram enten dhewe, dongane tawaf wonten dhewe panjenengan lek kaji kan ngantongi donga kuwatah to, apal panjenengan? Apal Bu? Mboten nggih. Alah kula ya ora ngapalne, wis kampluke wayang donga diwaca ngoten mawon. Lah kok niku tawaf putaran pertama enten dungane dhewe, putaran kedua dungane dhewe, ketiga sampai pimping pitu wonten donga-donga. Sa'i nggih ngoten, antara Safa Marwah, Safa Marwah, enten dungane dhewe teko Safa ndonga apa, teko Marwah apa, teko lampu ijo ndonga apa, enten dungane dhewe. Lare sing bapake mati teng dalan iki, kancane ndonga rena-rena, mek gur maca selawat. Sampai kanca-kancane takon. "Eh, buku mana sing ora mau maca?" "Kowe ndonga kok mau tak rungane mek selawat." "Kowe ora ngerti aku iki tasbih ndek wingane bapakku sedo iki lho, sing nulungi bapakku iki lho selawat." "Lha nyapa beh bapakku iki lho, baru niku cerita kancane." "Bapakku ngene-ngene-ngene." "Oh, alah, bapakmu ngono kuwi to." "Oh, makanya aku sepanjang haji sing tak waca mek selawat tok. Balik dugi ngriyoken ndongane tangga-tangga ya bangga selawat. Sampai niki demene selawat terenyuh. Selawat, selawat, selawat bener-bener niku dados syafaat saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi, mugi-mugi riyen. Kalau ngaji teng riki dipun batesi pun wancine sampun. Sekedik malih nggih. Sekedik malih niku di antarane pentinge selawat. Kula tak maca sekedik ingkang penting kitab saking rangkumanipun Mbah Kiai Hasyim Asy'ari ngeten. Tu'radul a'mal yaumal itsnin wal khamis 'ala Allah wa tu'radu 'alal anbiya wal aba wal ummahat yaumal jum'ah. Sedaya ngamal-ngamal awake dhewe kabeh niku diikrone tu radu diketokne
diperlihatkan wonten ngarsanipun para nabi, wonten ngarsanipun para bapak kita, ibu kita, mbah-mbah lanang kita, mbah putri kita ditudohi. Kelakuane awak dhewe teng alam donya pendak dina Senin, pendak dina Kamis, Yaumal Itsnin wal Khamis, selalu Allah ndudohne ngamal-ngamale awake dhewe dumateng nabine, dumateng bapak, ibu, mbah-mbahe kabeh. Lek mbah-mbah kita, bapak lan ibu kita semerep ngamal-ngamal kita menika sae, sregep teng Masjid Al Mubarak, sregep teng majelis ilmu, sregep teng kuburan sak teruse, fayafrahuna bihasanatihim. Bapake wong-wong sing urip sing sregep nglakoni kebagusan iku seneng sangat. Sebab ditutuhne ngamali awake dhewe kabeh ditutuhne dumateng bapak, ibu, mbah-mbah kita. Fayafrahuna bihasanatihim. Mereka merasa seneng dengan kebagusan kebaikan para anak putu. Watazdatu wujuduhum bayadon. Lan wajahe bapak, ibu, mbah, guru-guru kita semakin cerah tenggene alam kubur. Wa isyrokon, semakin mencorong. Fattakullah wala tu'dhu mautakum. Makane makane tansah takwao, tansah wedya selalu sampean kabeh ana ngarsane Allah, aja sampe ngelarani, ngrasani, ngelek-elek keluarga-keluarga sampean kabeh sing wis padha sedo. Wa tuftahu abwabul jannah yaumal itsnin wal khamis. Lan setiap dino Senin lan Kamis dawuhipun Kanjeng Rasulullah, suwarga niku dibuka ombo dening Allah Taala. Fayughfaru fihi malikulli abdin la yusyriku billahi syai'an. Terus setiap dino Senin Allah Taala niku ngobral pangapura maghfirah dateng sedaya umat Kanjeng Rasulullah menika, illa rajulun kanat bainahu wa baina akhihi syahna, kecuali seseorang sing antarane wong iki kambek dulure, wong iki kambek koncone, wong iki kambek tonggone terdapat syahna. Syahna niku napa nggih? Mangkel, grundel, pogelau. Bahkan kan wonten to tiyang pawegel ambek Mbak Ayune, "Nak, sampean bodho iki sembarang, sampean nglencer ning ngene dulur ning kanca sapa ae. Tapi aja ning ngene mbok demu sitok kae." Lah nyapa to, Mak? Wis pokoke aja ning ngene mbok demu sitok kae jan ngelih patok. Nah, kae jan bah jahat. Lah pegel lho sampai ajak-ajak ngajak anake ngajak puntune tapi senes tiyang dawan. Tiyang tebih sing ranggenah. Niku aja sampe uang sing panggah duwe perasaan dendam, pegel kambek dulure, kambek koncone sesami muslim, niku ndak bakal disepuro dening Allah Ta'ala, ndak bakal di ngapuro dening Allah. Fayuqalu ungzuru hadaini hatta yastolika. Delokne sampe kapan uang iki gelem rukun, gelem damai. Lek gelem rukun podo pegel-pegelan, mangkel-mangkelan, sesatron, ora tak ngapura kabeh. Sampai wong iki gelem yastaliha bainahuma, sampai rukun baru tak ngapura. Kula ningali hadis sahih menika sangat nelongsone. Ketika wonten umat sing pendak enjing, pendak sore mek gur rajin ngunyere tasbih. La ilaha illallah, Allah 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 Allah, astagfirullah astagfirullah, sampai pedot tasbihmu. Tapi lek sampean iku pegel sampe Mbak Yu sampean, sampean pegel sampe bojo sampean, mati, nah, mati ra disepuro Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Na'udzubillahi min. Sebab nopo? Sing digaris lan sing dilebokno tiang-tiang ingkang muttaqin, tiang-tiang ingkang bertakwa tenggene ayat Al-Qur'an, uiddat lil muttaqin, kula jujuk, wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin.
muttaqin. Bergegaslah sampean kabeh lanang wedok menuju pangapurane Allah lan menuju sakwise di ngapura wajanaten menuju swargane Allah, menuju swargane Allah sing wis Allah caweske. Sakniki ne swarga pun enten, pun enten, mboten sok gawe swarga. Saiki lho wis enek. Buktine apa? Mbah Nabi Adam niku pun nate manggon teng swarga. Kabeh wong Islam meyakini awake dhewe kabeh niku putune Adam. Lek Adam wis nate nang swarga, saiki swarga wis ana. Lek swarga ana, neraka ya wis ana. Bahkan riwayat hadis meriwayatkan sedaya geni teng donya menika mendhete biyen sing jaluk nggih Mbah Nabi Adam saking sing joko neraka itu. Malaikat Malik atas perpohonanipun Mbah Adam datang malaikat Jibril. Jibril aku kepengin masak tapi ra duwe geni. Golekno geni to. Sampeyan tak golekne nang neraka nggih nyumanggane anak geni teng ngriku. Ya wis tak golekne nang neraka ya entenono. Jibril raporan datang Malik. Lek Malik, Adam lo kepengin masak, ora poso Ramadan ya ora. Kepengin masak, kepengin golek geni. Sire sampean njaluk geni sepiro? Jibril ya sak pawae sampean lek iso ya sak timba ngono nggih bahan geni nang donya. Lo. Kok sak timba wis anu wae sak gedine kurma. Lho. Sak gedine kurma tak jukukne tak gawa nang donya kobong kabeh alam donya. Wis lha sepira to Lek Malik? Wis anu wae sak klungsu kurma, sak isi kurma ya. Aja cek kegeden. Mithqalu dzarrah. Sak gedite semut pudak mawa saking neraka dijukukne dening malaikat Malik mboten tilungne Jibril dikum dhisik tenggene lautan 40 dina 40 bengi baru dijukuk dening malaikat Jibril diparingno dateng Nabi Adam ora ditampani Adam diselehne tenggene gunung. Nabi Adam niku pertemuan kali ibu kawak teng gunung napa Bu? Jabal Rahmah. Benjing panjenengan lek haji mesti wukuf teng Arafah. Teng Arafah niku wonten gunung cilik teng mriku wonten Jabal Rahmah. Panjenengan munggao tengri wonten Jabal Rahmah. Biasanya khutbah lek pidato Imam Azam Saudi niku khutbah teng dhuwure Jabal Rahmah. Niku wonten dalane kula munggah teng dhuwur nggih, tapi wis bar munggah teng pas rekreasi mawon. Lah niku artine napa? Swarga neraka sakniki pun wonten. Allah Taala ngobral pangapuran dumateng sedaya umat menika sedaya pendak Senin Kemis merga berkahe dina Jumat, kecuali kawula sing teng jero dada tasik nyimpen rasa dendam. Masih kaya apa akeh ngamale, tapi lek tengriki wonten dendam pegel mbek kakange, pakdene, bahkan pegel mbek bapake, pegel mbek bojone sampai mati. Halah, mengko diwacakno barang-barang ya mahjub. Sebab apa? Mati nggawa rasa dendam. Allah wis garis uang sing dicepaki swarga menika uiddat lil mut takin. Swarga iku dicawisno Allah kangge wong sing takwa wae, ora liyane wong sing takwa. Sapa wong sing takwa? Alladzina yunfiquna fis-sarra wad-dharra, yaiku wong sing panggah wani infak. Wani infak enten kotakan jemplungi wani infak nek wong njaluk panggah iso maringi mbuh sithik mbuh akeh. Yunfiquna fis-sarra wad-dharra dalam kondisi murah utawi kondisi rodok paceklik. Ya salah ngoten. Yungfikuna fisarok wadorok wal kadhiminal ghaidho, wong sing panggah mampu ngempet merasa pegel ora ngamuan. Wal afina anin nas, pemaaf dateng sedoyo kawula. Makane kita belajar benjing lek boto ora usah pilih lek sowan silaturahim, bahkan kita ngajangi ombo dumateng anak mantu putra murid sowan dateng sinten mawon ziarah dateng sinten jaluk ngapura dateng sinten, aja sampai kita ngapura kecuali wong kae utawa ngene aku ngapura dosamu kabeh kecuali sitok kae. Nah ora usah, kecuali dosa sitok aku rasa ngapura. Ora usah, kita kabeh ngapura. Bahkan sadurunge menungso kita ketemu, kita pun siap ngapura dateng sedo
sedoyo kawulane Allah sing gadah salah kalih kita. Niki ciri-cirine tiyang ingkang dipun cepai swarga. Ora pantes kita sapa masjid tapi taksih kagungan rasa sah nak rasa dendam dumateng sesami muslim. Keri dewe kita nyenyuwun dumateng Allah Ta'ala. Mugi-mugi sekedik menikotipun sarengi ridhonipun Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mugi-mugi kita, keluarga kita, jamaah kita sedayanipun tansah saged lantipun bimbing dening Allah Ta'ala. Rajin ndongaaken bahkan ziarah wonten kuburipun para tiang sepah, para guru, lan kita dipun bimbing dening Allah Ta'ala saged ngilangi, saged melepas, saged mboten nyimpen rasa dendam, rasa pegel dateng sinten kemawon ngantos sedo sedayanipun kaparingan lan kepulungan husnal khotimah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahil aliyyil a'lal wahhab. Ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim ya mujibas sa'ilin ya dal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma barik fina, barik fi ta'allumina, barik fi ta'limina, barik fi a'malina, barik fi ma razaqtana. Allahumma aftah kulubana futuhal arifin, nawwir kulubana binuril ilmi wal khair, binuril ilmi wa hidayah. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'u wa 'ainin la tatma'u wa du'ain la yusma'u wa 'amalin la yufa'u. Inna na'udzubika min ar-riya wal kibri wal ujbi wal hasati wat tama'i wal bukhli. Inna na'udzubika min al-faqri wal-kufri wal-fusuk wal-shiqaq wal-nifak. Inna na'udhuka min jahdil bala tarukis syaqa su'il qada syamadatil adak. Inna na'udhubika min al-hammi wal-hazani wal-kasali wal-jubni wal-haram. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa na'udhuka min su'il khatimah. Rabbana gufir lana wali ikhwanina alladhina sabakuna bil iman wala taja'al fi qulubina hilal lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Subhan rabbika rabbil izzati amma sifuna wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.